Segawon kae watone diopeni diwene pangan manut karo sing ngopeni. Ning panjenengan kuwi menungso ya gene ora bisa milah lan milih endi sing bener, endi sing luput, endi sing utama, endi sing nista. Waton rasilak saka batinmu cetha lamun tawa Duryudana ki wong elek, Kurawa ki wong bejat. Kenapa kok labuhi? Merga dhewek sing mulyake karo aku. Kowe kelingan apa ora? Duryudana le mulyake kuwi nganggo bandane negara. Mongko negara kuwi uripe saka pajek. Kowe ngrasakne kamulyan. Ngumbar murka karo para Kurawa merga lemu keceh lemu kesek karo bandane rakyat kakean pangat kowe. Yayo Antasena ndak sawang abang branang sing dadi gulu nganti tekan dadar. Aku dicapit karo Senopati Ngastina Yuyungkara. Dadaku ampek kaya ora iso ambekan. Aku njaluk tulung karo Anoman men pulih kekuatanku. Aku ncalno ning segara meneh asalku mbiyen kok kono bali ning kono. Wata maring nggih. Sikratala kang tuminga acampuh samya medali lir dadet wilating koto lir dadet wilating koto dah yuangkong mangoncang niti bencang sangat cimicil lati nyong ngadali terus ta Surawilaka kawula nuwun sewu Paman Patih Harya Sengkuni wantara miji dhumateng ingkang putra kula pun Suwatama kalinan Cumadeng dawuh nggih Suwatama sira minangka wakiling Wadyabala Ngastina Ripalungguhan iki antuk perintah tunggal saka sesembahamu Sinuwun Prabu Duryudana para sata Kurawa supaya siaga ing diri sawiga ing gati anggene dandan aja dikendhone kepara malah kencengana bebarengan Ripalungguhan iki ngancam ngincim golek menungsa sing jenenge Antasena ya nadyanto Narpati Ngawangga Prabu Basukarna lan uga Senopati Samudra Yuyungkara wis sumanggem nanging lamun ana bobol Barata ana mogane lakon para Kurawa kudu mbebantu. Kula inggih mboten langkung sindika ngestakaken dawuh sisan gawe sira minangka cucuking Pramadya-bala budhal dina iki Swatama ngestakaken dawuh Paman. Omah lebet pantera rontek mbul campur busananing wadya gumebyar asrika wuryan pindha jalanidi pasan Wasawe
sureng prang Antomo lumaksana madhita-hita. arangku mulung ombak pasang anak-anak jam prajurit sang sureng prang
teke kaya ngene. Iki biyen nek bose tak pek. Tak dandani akhire malah bati tak doldeh. Wah, minyak entek. Aku mau ngerti drum ning kono. Apa tak jukuke ning kono dhisik. Lumayan nemu sindan Sentolo. Itu ada orang naik sepeda motor nggak pakai helm. Wah. Hei, berhenti. Ada apa, Pak? Kamu tahu enggak? Lampunya tadi merah, tahu enggak? Saya tahu. Kenapa kok diterjang tidak berhenti? Lah saya enggak tahu kalau di sini ada Bapak. Ini tergesa-gesa ini membawa Sidan segera dibawa ke bandaran. Libuan harus sampai di sana, Pak. Maka dari itu ngoeng. Overdom. Jangan sembung. Titanic. Perhatian, perhatian. Para pesawat-pesawat yang ada di udara negara Astina diberangkatkan. Ayo berangkat semuanya. Ini pesawat kok iwak. Walid nak Dewi boleh. Tak nak lah, sosis Walid layu. Loh itu satunya kemana? Nggak ada. Heli juga diberangkatkan untuk menyerang Antasena. Heli kuk kemari. Le, api to? Tepuk tangan, ayo tepuk tangan. Tak gawe ngene demi awakmu kuwi. Lek bapakmu sok ndek gawe ra nanggap wayang dosa hitungane. Kontek. Ya Allah, berputarlah demi masyarakat Banaran, berputarlah. Iya. Berhenti. Berputar. Kenceng. Iya. Muter mesinnya neng burine iki lho. Wayai
kongangkang papat sumber jati ngarang panase kumaton waton sak jelasna kejogetan ngulati sisi pengjanmu langening kalangsanak klarapan tamun sarang tinon lir kakonang surem sora tetan padang kasor lan padanging
purnaming gegono dasare mangsa katiga imohana aweng ring ujung ancala ladala Yayi Wilkampono ana apa Kakang Yuyungkara kowe bar ditimbali karo Sinuwun Prabu Duryudana metu ana alun-alun joget gidrah-gidrah kok dadak jogetan kaya ngono kuwi ngopo ben metu keringete ben ora mangan gaji buta. Lah pancen aku karo kowe iki buta nek ayo. Mesake sing usung-usung. Mergo ki apel lek ramune agung nesu. Kowe karo aku kadhapuk dadi senopati samudra ing negara Ngastina. Heeh, Kakang Yuyungkara. Nampa perintah tunggal anak Werkudara sing jenenge Antasena sing lair cenger nganti dewasa uripe ana ing segara. Wis sak trepe lamun to aku karo kowe sing kajibah supaya mateni Antasena. Yen pancen kaya ngono tiwas kebeneran dasare samudra Ngastina wis pirang-pirang sasi wis kentekan buron banyu. Iwak-iwak wis entek kabeh mergo tak gaglak karo kok pangan. Sapa ngerti awake dhewe iso nyikara Antasena, iki mengko awake dhewe iso nyilem ana ing samudra negara Ngamarta bisa mangan iwak-iwak sing ana ing segara negara Ngamarta. Carane nyilem. Nyilem kuwi tenggelam. Tenggelam heeh. Sebabe apa matahari kae kok iso tenggelam? Apa? Mergane kae ra iso nglangi. Lah iso nglangi ora bakal tenggelam. Rikis rewet ora nglimo weteng ku luwe banget ki kok. Sak wutuhe yen kecekel Antasena gaglaken oi ngecokke jawuhmu. Oh, para manungsa amote kayon punika
Raden Rama mangkahang grosrosa sumbar lindhu ketara bumi konjing kumaludha kuntur katok mokang colone idi lumembak banyuku mambang tu sang Wisnu Bathara Warsa nglebur bumi Watapitah Antasena Pakde Basukarna wi perkara kuwi ninggal tata krama karo para sata Kurawa monggo ning sawangen iki Ratu Ngawangga. Mestine kowe wis kulak pawarta adol pangrumu aku dudu wong liya braya, aku dudu golongane Kurawa. Ning sejatine perangane para Pandhawa merga aku linairake dening ibuku Dewi Kunti Talibrata. Ora kok dongenge kaya ngono aku wis mudeng kudune sing wong Ngawangga mawas diri yen pancen iki golongane para Pandhawa kenapa kok manunggal karo para Sata Kurawa. Nuwun sewu, saka pasuryanmu wae wis beda. Yen para Kurawa ke brangasan kaya ngono yen panjenenganmu ceretmu asline wong alus. Tedak turun satriya ingkang bener-bener peng-pengan. Eman-eman gantengmu, eman-eman pintermu lamun to kumpul karo para Sata Kurawa. Nyatane aku mbiyen mung kere. Aku mbiyen mung anak kusir sing ora bisa mangan, bisane mangan mung nyangga bathok turut pasar njaluk welas. Sing ngangkat derajat kamulyane Ratu Ngawangga ora ana liya kejaba mung Yayi Prabu Duryudana. Sing mulyake iki Yayi Prabu Duryudana, sing lelemu awakku kuwi Yayi Prabu Duryudana. Wis satrepe lamun to jiwa ragaku tak sramake karo Duryudana. Kuwi kleru. Tegese kuwi dudu menungsa ning kaya pakartine kewan. Kewan sing jenenge nuwun sewu segawon kae. Segawon kae watone diopeni diwenehi pangan manut karo sing ngopeni. Ning panjenengan kuwi menungsa ya gene ora bisa milah lan milih endi sing bener, endi sing luput, endi sing utama, endi sing nista. Waton rasilak saka batinmu cetha lamun tawa Duryudana ki wong elek, Kurawa ki wong bejat. Kenapa kok labuhi? Merga dheweke sing mulyake karo aku. Kowe kelingan apa ora? Duryudana le mulyake kuwi nganggo bandane negara. Mongko negara kuwi uripe saka pajek. Kowe ngrasakne kamulyan, ngumbar murka karo para Kurawa. Merga lemu keceh, lemu kesek karo bandane rakyat. Kakean sangat kowe. Geger tenan, ayo maju, maju.
kau maju dan perang yetno nora urung praptek lale Sirna madyan ing
Anomani. Dasar kornyoto sapa Surtayu. Ayo, ora minggat nggo pengewan-ewan. Maju. Hot. Wah. Lah dialah. Iyo. Wah. Wah. Dian bendeles. Ho. Loa. Weh, ho. Ho. Ah. Iyo. Wah. Ho. Wah. Ya. Wah. Wah. Yeay. Back. Wah. Oh. Ah. Ayo. Ah. Akan cek kowe. Ah. Yeay. Wah. Ah. Lo. Wah. Wah. Weh. Ah. Ah. Lo. Antarja. Ya. Kartomarma. Ya. Karta ki sugih, marma ki dhewe, sugih dipek dhewe. Wong cetil, ben. Ora minggat hilang nyawamu, maju. Hot. Dian. Bat. Hat. Wet. Hot. Bat. Pak. Ah. Wet.
mandika dontlang padhangipun kang ketaman brojo perang campuh wis medali akeh para prajurit ingkang magut ana madyaning pabaratan ya gene Antasena kok ngoyak aku terus anane aku ngoyak ki mesake karo kowe Pakde eman-eman jiwa kasatriyanmu yen reget merga kumpul karo para Sata Kurawa mula yen kena tak pringgake kanthi becik ayo tak gandeng tanganmu tengen ndak kanthi marang negara Ngamarta kumpul karo para pepunden Pandhawa mendah kaya apa Eyang Kunthi le marem penggalihe merga ngerti anake enem padha rukun mula kang mangkono ana paribasan ora perlu paribasan kowe minggat to janji ora minggat aku ya tega tegal mentala jejuing pandamu jajalan yen mentala karo ponakan coba kaya apa jebol dadamu oh ayo kumpul karo Pandhawa Pakde ora sudi lang nyawamu oh malso Antasena eman-eman tanganku kowe iki pepundhenku kowe iki pakdeku kowe iki wakanku yen nganti aku tega mentala nibake tanganku ana ing dadamu utawa sirahmu dosa apa sing ndak tampa lambene sing ora kowe yo malso mo setan kowe ayo kumpul karo para Pandhawa ora sudi Antasena gandeng kowe mirang-mirangke Ratu Ngawangga kepeksa aku mentala budhake nyawamu sing ndak gawa iki Kyai Kunto Wijayandanu lamun to ndak lepasake mesti bakal pocok jangganmu ya Antasena yen Kunto bakal ndok lepaske ayo lepasno yen saka kaduan sumelangku yen nganti ora kena saka cedhak wae cetha gage iki aran gulune Antasena kowe engko mati ora apa-apa ning lek aku mati arep njaluk pengadilan karo Dewa pengadilan piye Kunto kuwi sing maringi sapa para Jawata gunane nggo apa nggo Bratayuda yen dina iki kok lepaske mongko nggih mateni mung dapure Antasena kira-kira kuwi dosa apa ora jane mawut kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata
lokor apa ngorok ampun lokor tak kira ngorok wis ra tak gugahi ra tak celuki jenengmu dan ajuning palagan kaya ngene parantene kober ambe banyu wani Senopati Samudra iki Yuyungkara sing bakal magut suraning driya Antasena jeng gembelo sirah ketiban capitku ora remuk bubuk dadi rempon gurone batangmu ya. Yayi Antasena ndak sawang abang branang sing dadi gulu nganti tekan dadam ini Antasena aku dicapit karo Senopati Ngastina Yuyungkara dadaku ampek kaya ora iso ambekan aku njaluk tulung karo Anoman men pulih kekuatanku aku ncalno ning segara meneh asalku mbiyen kok kono bali ning kono anakku nggih Antasena ing atase kuwi gegayuhan ingkang tulus lan suci nuntut adil lan bebener marang negara Ngastina entek-entekane kowe katriwandan sekarat kaya ngono aku mung manut karo perintahmu gandhe kuwi njaluk cemplungne segara ndak cemplungi tenan lan sumpahe Anoman ora bakal ninggalake gisi ing segara yen pirung jedul saka kene ewadene nganti pirang-pirang dina kowe ora jedul tak ambyur pisan Antasena aku karo kowe ana tapel watese negara Ngamarta ayo nyilem ning samudrane wong Ngamarta Repalungguhan iki golek pangan badoki buron banyu
Lek nganti konangan karo prajurit-prajurit sing ana lautan dianggep awake dhewe nabrak tapa wates. Awake dhewe ya omong lamun awake dhewe manut pakeme dhewe, kono kuwi wilayahe dhewe. Yen enek nelayan ra manut giaglak pisan ya cocok lek ngono. Ayo nyilem jegur ning samudra Ngamarta golek pangan. Ayo dina iki, Dik.